Lah ya saya dhewe. Dhewe mlaku apa biru. Lah saudara nek saya awak dhewe tukang ngendang ngakali kuwi luwi, Des. Operasi langsung buntak. Aku buntak. Dhewe mlaku ning kono. Lah piye? Wis senyuman. Ora aku nek bolonges nang guyu. Oh, alah. Wedi. Salah bae. Iki padha Des iki. Hah? Iki. Ora apa-apa. Kemajuan. Ya. Nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mas Andes. Niki fotonya sapa iki? Fotone Rasid. Sing tunggal manuk mau. Endi kowe weruh apa? Weruh apa? Ane mburi Apa sekolah? jendelen. Oh alah, melentung. Plentung. Aku yo wis tau nek gosopet mek. Mosok. Ora ngerti aku. Apa terdas? Aku go singso. Go certo ngono. Iyalah. Lundung kabeh. Nggih, alhamdulillah Mas Andes. Ya. Kita pentas di tanah kelahiran. Tanah kelahiran. Le, Purworejo. Iya. Ayo. Tekan ning sapa, Met? Heeh. Niki acaranya tasyakuran. Bayu Tungkitan. Nukul manuk niku. Ananda. Ananda ki lanang. Ananda. Rasid Dwi Kapriliswanto. Putra Bapak Siswanto. Mohon doa cengku agar anak kami menjadi anak yang soleh spasi bertakwa. Iki diwaca Mas kabeh misale sing apa cengkuke sing nyetak misale kepada kedua orang tua cengku berguna bagi nusa dan cengku bangsa masyarakat dan agama. Amin. Selasa cengku songo Juni loro 6 males ngono tulis kabeh diwaca. Oh iki anake sapa? Anake sapa kok laline ping. Aman dek, mboten dibrakot. Ini Mojina niki. Ih, guping. Gopin. Tapi Didongane sing muga-muga dadi anak sing saleh. Amin. Dadi ale wong tuwa. Bae berguna bangsa dan agama. Selamat dunia akhirat. Ya iya. Nggih. Putranipun pundi, Bapak? Pundi? Nase tasih atos ngano ngesih ngelas. tasih ngelus manuk. Dek, pun saged berdiri mboten? Saged. Mriki, Dek, enggak apa-apa. Sini. Enggak apa-apa, enggak bakal mabur. Sini. Lah kan enggak ada suwinya. Ayo. Kan sudah dibongkok di sini. Aman. Ayo.
tutupi Adik cedek ora. sini. Enggak apa-apa sini ayo. Sini. Katanya kamu nanggap Om Brongos. Iya. Sini toh. Sini. Sini. Enggak apa-apa udah Cina ini loh. Paling cuel tok, Dek. Lah iya, sokotane kok. Wah, malu dia. Malu je, nggih Ya wis, pun. gak apa-apa, Dik, mentahane wae yo. Ya, mantahannya apa? Ayo kene to. Oh, keren. Aku yang ngurus bisa apa ngomong. Bisa apa? Request mau. Request apa? Oh, sapa sing ndi kok? Request lagune apa? Tuan rumah kok ya. Oh, iya. Iya toh? Heeh. Gorene kabeh, Mas. Oh iya, nggih. Ya, alhamdulillah pokoknya. Alhamdulillah. Didungake masyarakat kene apa Nggih. para penonton kabeh. Nggih. Juga muga-muga dadi tambah rezekine sehat selalu to, Mas. Amin, ayam tentrem Kemarin pokoknya. Pahlawan Jinawi. Nah ngene iki lho, Mat. Kabeh Aku seneng sedulur ngene iki, Mat. Jejer bareng. Santai bareng. Suap-suapan. Endi? Mau tekan omah pancal. Tak jadi aja ngono, Mas. Yo kaya kabeh iki harus romantis. Piye nek romantis dulu? Romantis kok. Ibu cantik ngono apa? Yo ora. Saya doakan semoga ngono. Lagi ora. Apa? Jenenge ora anu. Ora romantis? Mas dibanci. Ya to. Ora. Je, sarengan jadilan pundi Mas Andes? Di. Kok jadilan paguyuban? Apa di? Andi ya. Iya, tulisannya rano takut Rido Budaya Soko. Nah, Wah, aku wis maca mau. Endi? Ning gua apa? Alhamdulillah. Je, alhamdulillah. Kocok kabeh ngene iki. Sarengan Pak. Pak Bos, Pak iki MC kondang. Mosok. MC kondangnya sandale ngene iki. Oh. Biasane ngene iki. Wireng ngono kuwi. Nek seko adoh mlakune ya ono MC-ne, Pak. Oh, kepiye? Baik, yang satu ini dengan tentunya dengan kaum semuanya. Baik untuk semua teman tujuannya untuk panjenengan sedaya. Ternyata bersama tamu saya Indonesia, tentunya. Mesti ngono Pak Tuju. Oh, ngono. Mesti ciri khas sih. Kepiye? Rada Nah, ini rambutnya dawa. Oh, rambut kibas ngono. Kibas. Dosa wae. Ya ora dosa. Aku niku sandale. Heeh. Berkah laris ngono. Lah iya. Je. Iso Oke, luar biasa. Mas Luar Andes. biasa. Saiki Alhamdulillah, Je. ana mau musik jos. Awak dhewe nyanyi wae. Nyanyinya apa? Iso-isone. Ya. Alah iki lagu apa wae iso. Ya. Tenang to. Wis musik ngene iki. Apa? Pinter. Endi? Ora ngerti. Ora. Lah aku nyanyi yo. Heeh. Modal saiki iso. Masa? Aku ke DJ yo iso. Mosok jar. Ono drame. Beri. Piye? Adik, apa dia ada tete apa dia betul apa Dua. Kicau mania. Kicau mania. Gaspol danga, digaspol danga. tahu asine ki kon meneng asine kon meneng ning kliru meneng kan siji kok ngono pinter ate pinter nek beruang siji kan dia wong loro Oh iya, tegas mas, tegas cilik. Lanjut, ngeyel lah. Anu, Mbak, kula ngambil HP-ne, Mbak. Tak gawe ngetek lagu. Tak kira tak dol mungkin. Ora apal iki. Lagune sing saiki men. Lagune jare kesayangan wae. Ya. Iso langsung dangdut wis wae los lagune iki. Adik. Sip. Iya. Apa? Saiki wis pinter siji. Napa? Loro. Kon es pas jumlah telu wae. Telu. Papat 5.000. Aku kok ngabane apik. Ya angel wong untumu kuwi genah ngene. Ora apa-apa. Mrongoso ora apa-apa. Lah iya. Adik iso guyu. Guyu. Ayo. Rene, Dik. Asik. Nah, sempritan ditokke. Ayo. Ayo baris, Dik. Yo, gerak jalan. Sempritane lho. Ayo. Tok. Ayo. Gua. Tok. Gua kene. Gua. Nah. Tok. Nah. Ayo. Sabrak. Sap. Ya. Sabrak. Warai. Langkah tegap maju. Jalan. Maju, Dik. Ayo maju. Ayo maju. Tur. Nah, terus. Henti. Gerak. Oh. Semprit. Semprit. Yuk. Tarik kanan. Gerak.
seda. Oh, perhatian. Kepala dengan sendiri. Ngono. Ayo sini. Ya. Kene. Nah. Nah, kejurang. Ini. Ah, Lagi ngene iki. akhirnya kadaran untuk. Ah, itu baik. Tuh. Cap. Lencang kanan, gerak. Ngono. Nah, Apa men? Iya. Tegak, gerak. Nah, Maju. Nah, maju. Sini. Jalan. Ayo maju. Sempritane. Ayo. Nah. Tupu. Rene. Lagu mungkin Rene mah main controno. Tumbas Ah. mantan nuwun wah kendel banget. Aku paling kedel radine ya apa? Ana bagiane dhewe tak doloke akeh. Siap. Makasih Ade ya. Makasih. Ade mau joget. Mau joget? Mau joget boleh? Joget? Hah? Wis angel. Asik ini. Men isane ngomong aku ngerti. Iya. Ele. Mau joget? Mau. Mandu sih. Nah, gitu. Nah, ngono kudune wes. Nek wis ilang duwite iki ngomong. Nek ora nangis. Ulang ora nangis. Pinter aku nek ora dileke. Lagune Mbok. Lagune Mbok. Yo, sikat Mas Ade. Ya. Band bos besar ki lho. Ya. Iki CEO. Ceo. Heeh. Ya, Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa esono gantine ngamong aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang. Ayo
Yuk yuk. Apa Mas Ade? Janji suci hati gangguin ayo aku Terima kasih adik jogetnya kok ngono-ngono tok. ya betul asih salah Wah, Tuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil malah ngamuk deh, ngono ki ngamuk Des. Nek dikon ora gelem, tapi nek ora dikon walah wes. sini sama Om Romo sini. Enggak apa-apa. Ini adik mau Om adik sini. Adik mau nyanyi enggak? Mau? Hah? Enggak. Ayo ngomong. Enggak. Oh. Namanya siapa namanya? Nama siapa? Asa. Asa. Siapa? Umur berapa? Satu. Wah, 100. Walah, tua tenan, Des. 100. Beren. Umurnya berapa? Satu. Ayo Tata. Angel. Iki lho, berikan tepuk tangan dulu. Tepuk tangan luar Iki lho biasa. mental jos. Heeh, generasi iki sih sok. Generasi. Heeh, mentale wis dadi. Mentale wis dadi jogete yo wani. Lah yo. Yo Dik ya. Heeh. Yo, Yo. besok semangat di sekolah ya. Yo aku marpene wis aku marpene. Heeh, ya. Angel ketake kok. Lah iya malah tengengen kok malah. Ya wis, waya dhewe sing ceritang wae. Matur suwun nggih. Makasih ya. Matur suwun nggih, Bos. Ya. Mbok mriki kok. Sana. Karo kepek. Ya wis, Met. Legah mriku. Wayahe dhewe sing ceritang delok, Met. Heeh. Ayo. Kamu dulu ya. Duduk situ. Nanti enggak nganu Kepancal bekerja. kamu, heeh. Ya. Ya. Iki lho, Ya. mental wis kadung dadi ya. Ayo. Mental kadung dadi ngono kuwi. Ya. Heeh. Dan juga alhamdulillah ya, Mas. Wis berjalan dengan lancar iki saiki satu-satu sih. Nggih, Mas Andes. Menawa awak dhewe ngijeng kelitang kono sing nyawer. Heeh, ora ngerti. Ora rezeki ki ora ono sing ngerti. Ora ono jare tuan Mbah kono. Pokoke sugeng rawuh Bapak Ibu. Heeh. Undangan niki undangan. Udah. Heeh. Disukemi sene. Sugemi. Koyo wong arek anten-anten kok kene. Oh iya, heeh. Kantenan ibu sedayanipun. Kula mlangkahi kali engkomet. Pun padha siaga ngetokne arto. Aku weruh. Oh iya. Tangane wis gak wis grogok-grogok. Weh, ayo mules. Kenapa? Ya. Ora sida. Mergo kowe kok mleboke HP. Hah? Ayo kowe iya berarti. Ya wis salto saya Mas Andes. Ya. Yuk, sikat.
Wis dipilani jengkel tangkirana pisan. Ora apa-apa. Ora apa-apa men. Saiki nono sesuk ono. Nono. Sesuk nono wong prei. Iya iya. Sesuk nono wong prei. Ya wis. Nggih. Adik dimu adik mau. Heeh, Adik. Adik halo. Rasid. Muga-muga ya manten nggih, Dik. Amin. Tak omongi. Heeh. Iki kanggo bos nyopet. Wong nyopet heeh. Khususan wong sopet. Nek rong dino aja ge mlayu-mlayu. Heeh. Oke. Aja kaya aku rong dino tak ge badminton. Halo iki kaya Malah mlentung men. kuanen kuwi jenenge kuanen. Iki jenenge gendel. Heeh. Ya, Dik. Adik, halo Adik. Halo. Nah, berarti kalau wong tua ya, Dik ya. Ya amin. Sekolah sing pinter ya. Ngajine pinter. Lah iya alhamdulillah wis Dilanci Mas Andes. wis pancene awak dhewe jenggelitan. Wis. Lek kegojekan ya Wis. pangapura sik men. Heeh. Aku wis kumpis-kumpis ya. Nggih. Gitu? Gitu? Ya wis nggih. Nyuwun pangapunten kanggo penonton kabeh men. Yes. Sing ana lupute awak dhewe. Nggih nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuan awak dhewe sing kaya ketek ngono niki Mas yo. Nggih, nyuwun ngapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan aplaus yang meriah. Berikan budaya. Tepuk tangan yang meriah untuk Mas Andes. Mister Komet. Komet.
Priliswanto. Iki aku nyuwun sunat Bu ning ditanggapke kaya Mamas biyen nekake ganongane Mas Andes karo Mas Komet disambut dipun prinangkani. Tak dereke kanca-kanca Krida Budaya Soko sembah nuwun Mas Andes, Mas Komet ya luar